Adira Aditama. Nomor undi setunggal cabang mocopat. Sekar mocopat gendong kulo. Panglepur turu laras pelok patet nom. Ingkang kamot ing surat Al-Asri, surat ingkang kaping 103 mung telung ayat cacahe. Kapisan tegesipun demi wektu utawi wanci mangkono wertinira wigatining wektu datang ngomongake asas ajining wektu yekti tanpa upami ngaposi tanpa guna dene jarwa ne ayat kaping dwi manungsa menika padha kapitunan kabeh dene ayat katelu kejaba wong kang padha mukmin lan ngamal saleh sarta gelem sukepemu lingkine lingan ingkang hak lan wepemu natepi sabar sayekti wis pun majawanira. Sekar kinanti wantah laras lendro patet songo.